rasane ono batinku pengen mangan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandeg nek gulu saya malelo edane kalah katone moto mbak dari bebas milih rasane pengen makan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandeg malah saya malelo edane malah kanone foto ayo pucuk itu joget bisa mampu jalan-jalan ngene daerah Bapak Sukadi. Mana Mbak Yuli? Mbak Yuli yo padha ki Gunung Kidul. Kondang gaplek lan tiwul watu lintang
apa watu kapur babakan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur lain dulu lain sekarang Oi joget monggo Pak monggo Pak kurang ibul deketin Bapak Skatio ayo ini asli spesial buat dulur-dulur saking Gunung Kidul Gunung Kidul ini paling terkenal yo Kiwule Mbak terus pariwisatanya yo banyak sekali pantai-pantai ini Mbak Baron Krukop Kakal Bung ini monggo joget Kiwul Gunung Kidul nih Pak kita joget dulu sekondang gaplek lan kiwul dek watu lintang apa watu kapur babakan seni ora maido akeh sing kondang akeh sing misuwur monggo Bu goyang sedikit niki Tiwul Gunung Kidul. Yo
kabeh pucah gunung ya, Say. Cocok saya. Keren. Ayo. Apa kowe ra Pokoknya ibu-ibu wis siap nganu ya. Standby kamera ya ta. Ini tentunya sambil menunggu mungkin nanti request lagu nggih dipersiapkan mangke Bude monggo. Mangke ngersake lagu nopo boleh request lagu bersama Nyi Cahya Muda. Apa kowe ra kelingan anakku sing bagus dhewe Oke. Iya. besok pinter Masya Allah. Kamu mah diajak nikah nggak mau? Ayo nikah ya. Emang statusmu apa? Apa ya? Maunya apa ya? Kan statusnya sekarang udah jelas. Masa kamu mau nikahin sama saya? Sama itu aja deh, Nana. Masih ganteng itu. Kue apa aku? Hah? Jauh bagus aja. Pasti nih kan tau mas, kalau meleot nih. Yen wis bisa nyambut gawe. Ya. kudu mlaku sak
jadi anak-anak terus. Kendangane nek Erik itu luar Iya, biasa. the best pokoknya. Di Jakarta kok nggak ada duanya Bilang loh. Erik, Untung aja cilennya gede Ini, tak pek. Erik. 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 Hah? Enggak tahu. Yo. Sop maneng geranakku ojo pijer nangis bae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah. Monggo Masku. San, monggo. Sop manang geranakku awas marang ibumu bidawi kudu gugur bisa gawe marang atiku. Niki masih buatan tumut besar niki toh Mas. Mangke niki mungkin masih ada kesempatan beberapa lagu lagi. Mbok pilih tasih wonten pamrutan lagu mangke bablaske lagu nopo. Oleh wong, nggih bablaske le wong. Ayo kendang. Mas Eki, bablaske rodo kempling nggih. Spesial buat Ibu Tuti. Rodo kempling. Rodo kempling. Monggo Bu Tuti. Oh, spesial buat Ibu Tuti dari Kembangan nggih, matur sembah nuwun. Sehat-sehat selalu nih Bu Tuti. Sur. Tindak pundi Mbak Ayu, nate tindak pundi nganti ngaren Tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngansati. Anggo wae. Iki pada gogrok. Topil wong lagan golek momongan niki bojo napa Mbak yu pati pindahan
blonjo ning pasar paing raman blonjo buatku ora patek penting Tuku gelang apa anting-anting Aja sumalang Ya ben rada dijoget Kanglingas Monggo ini spesial buat Ibu Tutik yang punya kembangan. Joget sini bersama nih Cahaya Muda. Bu E. Ayo ke sini Bu E. Aku sedih sesama ku sedang ndak mundi Mbak Ayu takde tindak undi katingaren tindak bayora numpak taksi dewean apa ora wedi tindak anggur kula kurunan sani Monggo Ibu. golek momongan niki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan Lewung kuwi langsung sambung kali Mbak Yati ya. Lewung. aman-aman lunga blonjo ning pasar paing prawan blonjo buatku ora patek penting Ya udah kuwi. Amin.
semangat ya. Semangat ya Mbak. Baju sukan kuning-kuning apa kuning-kuning? Oh, Putih-putih, iya. Putih-putih. Dek Bui, Mbak Yanti, Iya. kata-kata untuk hari ini apa sayang? Kata-kata hari ini sesak lebu sedang. Ya ampun apa kui? Semangat itu Oh loh. semangat. Oh iya iya iya. Sabtu pedit Monggo Bapak. Bapak Sekati monggo. Si keler. Jam mepet. Jam mepet. Jam mepet. Dilanjut apa meleh Bapak? Bambu Ya ampun ya. Kok mungkin nanti setelah asar gini karena waktunya mepet. Ini tentunya kami dari ini Cahaya Muda nanti mohon break. RT. Oh Pak RT. Pak RT tunggu lagi ya. Sabtu pedit Terima kasih Pak RT. Nanti tunggu. Tadi ada yang minta kawin kontrak. Kawin tadi kontrak, sudah siapa, Mas Bagus? nanti buat dulur-dulur Prakosa streaming di channel YouTube Cahaya Muda Official juga acara foto Cijantung. Monggo Pak RT. Monggo Pak RT. Iki sambole disiapke. Iya. ayo yo. Oi. Hah? Yuk. Monggo Mbak Dari. Awan neng omah wis ora krasa. Goleki sing tak sayang. Mikir nggonku goleki ora krasa. Eman yen nganti liya kang nyayang Leyang tak sawang mencok nek kepang kekancangan tak rinde saka kadowan sarwi
ngoceh dheweke ngalih besokan tak sawah kok aja ngecek udah kuning agawe pikirku komeng seret ireng seret ireng tak sawah tambah menisik iba bunga ibu bunga yen kelakon dadi duweke gampang atiku ngotri wong liyan si pojangan duduk ati kepranan ora mendur atiku sangsaya ketrut pasranani sontek ayo yo Pak RT monggo cabut-cabut ayo karang esok aman neng omah wis ora rasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mombang terang gonku goleki ora krasa esuk awak nganti wangi Tarik, tarik, tarik. tak sawang menjok ing ngepang kencangan tak widik saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke golek pencokan tak syukur mirang tak sawang tambah manis ibu ora gampang ati kekiwalian yen siput jangan tutut ati kepranan ora manjo atiku san saya ndotro tak seranani son bekat kulute bento Jaya matur sembah nuwun. Atas Bandung nggih Pak RT niki minangkani pambutan spesial buat Pak RT. mau pengen joget Sing loh. duwe anu tayub sudah diputar bersama Jogetnya Cahya kalian cuma menang toh, Muda. Pak. Iso. Gak iso. Cahya Muda.
jebul wis sore Bapak mampu joget Pak pesan iki asik sama di saya kumpul kaya tuwe gede setya satumu enteni nganti saelengmu Ampun, Kak. perahu layar Bapak perahu layar